papa là. Hein? Appelle papa là. Oui, papa. Ikut. Ikutlah. Lulu. Tono Fit. Gantian arek. Fit. Kok mundur? Kowe sing nyurung. Tapi kok maju. Aku ora iso. Oh, kira Tono Fit. Ya tarik Fit mundur tok ini Fit. Kowe saiki. Kowe. Yo. Wes teng kene apa jalan? Hello guys. Kira dulu kowe. Nah, kowe enak ngene iki lho. Wis iki to sing maju. Wis iki mundur sing kene. Gantian kan maju. Kowe enak guys. Ayo makane ning ngelo. Kowe enak lho yo. Tetep budi jorene. Siapa kenal kamera? Oke, siapa kira? Aku ini. Wah. Up. Yuk, saya aku dewe. Ya, sih. Kuat lah. Matangnya aku. Yang under. Gak kuat kakak. Nah, iki super. Nah, tarik Din. Bener singgenmu ikut Din ditarik mundur lagi. Karo sikil. Karo dipancal, karo ditarik.
pasar di apa? Naik kereta api. Tolong di sini dong. Anak saya. Ini kerja kamu. Oke kalau. Kalau ada matahari panas. Ya enggak apa-apa kan. Ada malam banyak matahari ada. Ini kenceng ya? Kenceng ya. Waduh, udah lewat jembatan nih. Banyak yang jatuh, Pak. Kalian nih tinggalin banyak dong.